Genteng waktu tengok-tengok di trondol celeng si awak oleh ae parian badan tak jane tor wong rumah tangga durunge kudu didasari tanpa rasa tresno pebojoan iku susah ana persoalan cici dadine apa wong pebojoan toyo sing peti nang wong lanang ngerti fungsine minangka kudu saling menghormati sok digawe tak wenang awana kantoe sing pinter masak wong lanang mangano omah terus masakane cocok lan belanjani 1000 dindet sing petang atau swidak dicelengi mek nolok garang rune gak sampan nang sang golek sing pinter masak iku yo perlu tapi sing lanang nyambut ojo kujal nek sing lanang teko masak sing ayu wong lanang sing glibet ae sing gak sampe kujal nang ono halo lan liya sing pinter duwe anak nek gak duwe anak nek duwe gak enak tapi sing iso ngatur kesehatane gak rusak nek tiap taun lairno iku nyusano bapak wong lanang saiki dulur mangkene dablek-dablek nek bengi gak oleh nyijak-nyijak tapi kok tambah nyosok asine nek sore ae kuno ambe ngarep bareng tengah wengi lampu dipateni bringking-bringking kepleset dadak mecah
saiki. Yo tak lateni wis. Ayo. Iso ae. Kroso pre. Ceritane cinta pertama sembarange ketoke indah semboyan hidup berjuang mati bersama lobang satu tutup kepala dua ono sing gak keturutan mumatae koyo isiran kepingin kepethuk nyegatno dalan bareng ketemu gak wani kenalan ceritane bareng wayah bengi gak iso turu sampe jam 1 kula ngelamun nok pinggire kursi diturokno terus kok gak bisa lali kula eling ketemune pertama kula asale gak senada nok kebon binatang berpanjangan mata saking asik sampe disemprot saja namung semanteng kidungan kota yang boten boroka mantel aku sing dhisik yo ini kok ya gumuk iki ya ndak baleni oh yo kepengin rapi sampai saiki sampai ngipi-ngipi aduh koyo ngono bapak sik gak iso nuruti ya apa wong duwe diapakno enake wis enake dibaigon ta ya apa riyeget temen-temenan lho man jamino man ambek wong garang kok pencilaan ngene. penuh Karepmu iki apa sih lho? dadi pamamenku penuh gak pantes nani sing pantes penuh iku dadi misan aku Ya apa? misanan Dadi tuwa kon tinimbang aku ngene. lho gak ngono oleh ngomong misane lek sepatuku kok jaluk pisan misan Atiku lara lho kan niku ngomong kan niku dicat putih bareng panas merekat kabeh Kak. Aku nek ndelok kon terus kon ono kene iki mbaleni film lawas ta kon. ya biyen iki kalau mana aku ngipi-ngipi nduk kene suaraku ngedung terus-terusan nang ngibur ati sampe entek lho ngene iki entek karo sapa? Aku biyen yo eruh nek kon biyen niku kepengin rabi kon rewangi turu nek kene sampe ngipi-ngipi. pernah wis tak critani pernah prasaku dadi patihku kan prasaku lho Iya, prasaku aku yo gak eling lho wong gak melok ngipi. lah iya tak kandhani prasaku patihku iku peno karo Sapari lho Babasman prasa dadi pendhita ngono lho Iku gak elingmu. iya dadak sing sampe saiki tak ketok arek wedok iku tok sidok iku Endang Susiati batek kepethuk temen jenenge Susiati pancene wayu pancene Jan arek api. lho ya apa Wis ngene nek pancene temen-temen lho. Kon iku kepingin kawin karo Susiati. iya Wis tak turuti. Saumpamane kon gak tak turuti, kon ngengleng-ngengleng kon gendeng. Lho paman yo melok susah. Nek bapakmu gak susah, wong bapakmu iku setengah eling setengah enggak. Kita pernah ngenyek bapak lho kate nuruti aku lho bondo apa wong pitik cilik gak duwe Wong menungsa gak yo akale sih. kantong sual ya Kok kantong sih? Lah aku tau ngomong kaset sing dhisik kantong sual wong iku akal lho Iya. anane kepingin lho ya apa carane Carane. saiki ngene putu peno ae ya tak Iya. tak kekno arek wedok iku ya Lu wedi lho. lho wedi kalau wedi Ndelok gusiku kaya ngene. Mari ndelok kon, ndelok aku areke lho semaut. lho isane gak ketenger ya peno aja mringi lek foto dadi betutut ae betutut Tambah lho. lha apa Ya arek ya tambah gak keduga. apa nek temen-temen belani aku Wis tak dandani, Dik. Paman gak segan-segan belani ponakan. Bola sepeda peno bani situ jare wis kok dol. Iku ya lho kari lagrangan itu iya. Peno lek ngomong panjang koyo yo tak bandani Dik wis njaluk ngopo. Oh tapi yang jekethek ngono ngono apa-apa nyingkris singitan. Tanggung jawab wis, tanggung jawab. Ini golek wong Jombang singitan iki ya. Lek pengalamanmu iku. Aduh ku mulane tak wong aja anu ngomong dhisik lah ngono. Tuwa saya tak tukar sepeda jek iki. Terus ya apa balekno dhuwit kok.
Kebalekno lho. Kedae diuncalno maneh. Ngene lho. Coba man. Rewang-rewang ana ya artine iku kurang turu mangan kurang. Supaya kekarepmu cek keturutan. Sembarang lek duwe niat ya kudu tarak kan. Nah, lah paman nyambut gawe ya rewang-rewang ngono. Peno iki ya sarene aku duwe kekarepan ngene, rewang-rewang ana dodol celana lan klambi peno man. Dadi no buyar gawemu, iya. Paman mesti iki wis jelas wis boyongan minggat. Ya bapak mangkat rasane aku. Ngene. Wingi lak tak parani. Lho Cak. Lho kon bar iya. Hanya bapakmu. Iya lek karo penuh dan persis ya. Tadi dulur penuh dan gak nguwak blas. Lah iya, cocok ngene ya bener. Terus apa? Dulurku wis tumbuh le tutup. Tapi winginane ana di Putat Jaya kono. Ya boleh. Bareng jangi tak petuki. Iya. Dadak bapakmu sarungan tok kaosan putang. Iya. Lah aku ngidul, ae ngidul. Dadak ngidutno kumidi bedhe. Lho, iku sing ngebosi ya bapaknya. Lho, mosok. Lho, lha wingi ucul situk. Nyakar anake anu iku. Kate ngomong wedi aku lek anu. Wis pikir dhewe lak krungu apa no? Iya. Ya kulit putih. Bapak mah ya apa sih? Gak golek aku ta? Ngene. Ya war adikmu ae nek kepethuk kandhanono. Lah terus peno ya apa cak tanggung jawab derane wong tuwa. Lah ya apa kadane cacak koyo ngene mosok betul-betul kon. Dadi ya dipasrahno nang aku lho. Urusanmu iku. Dadi mateng entah awakmu iki dipasrahno aku. Terserah meno ya. Iya wong kon iku ojo nemen-nemen oleh ngubupi. Iya wong kon iku pencit madu ya. Kalau bapak ya. Melakukan kata ya. Bapakmu melakukan sing sebelah tengen kok malah saya kene men lho. Lho Cak. Iya. Koyok gambir jebuk. Iki ya peno ya Cak. Aku Cak Majid Keting didadekake. Ala kon campurno iki. Aku le keting kan. Pak, pokoke dina iki permintaanku kudu kok kabulno lho, Pak. Lek gak ngono aku nyingkir lho, teman. Wis tak pasrahno pamanmu. Aku iki lak wis iya. Aku iki pejare pamanmu kok kadane bapak koyo ngene. Masa gak ngerti lho. Iya ya, Pak. Cetai kon iki. Lah iya. Lah urusane kon masih arek. Gak Cak, urusane wingi tak laksanakno. Dadi rundingan penuh ambek aku. Wis tetep tak aku sing tanggung jawab. Dene ana kekurangane bondone kawin Kartolo. Penuh tak gadekno sementara gak. Ora apa kon gadekno. Kok nyangkano lambi ya. Wis ngono Pak aku semboyan. Nek panjenengan iki sida rabi. Kurang seminggu aku tak nyambut gawe semempeng aku melok obyek peno ya. Iya. Tetep sih obyek iki. Tetep. Karena gak tau aku gak tau mulai gregeteng karo bapak. Dilung mben nang Perancis ae. Nyurung gledekan niku. Wis apa-apa saiki sing penting bondone awak dhewe kudu obah. Iya. Iya nek obah ya. Lah iya termasuk usaha. Iya. Loh, hari-hari kan rumput di sini. Saya cari-cari nggak ada di rumah. Oh. Iki siapa sih, Pak? Iki Mas Karo. Siapa itu? Kita lelok iki. Bos penuh lah. Iya, ngene kok apa? Ini siapa ini? Iku anakku. Anakmu ya? Makne kok. Bulan nemen awalan. Bagaimana Pak So? Juru sudah ngomong kalau ada peluru supaya saya datang ke rumah. Katanya ada peluru. Peluru? Iya peluru. Ya warang yo. Ya wis. Mune perlu kubluk sampai kate mencelat. Katanya ke rumah saya, ke rumah gue sana. Kok gak kesana? Aku ya repot mikirno anakku yang 12,5 mati. Ini saya kasih postcode ya. Iya. Terus kapan ke sana? Ke setor rumah saya. Iya ben guna Pak. Oh, barangnya masih ada. Iya ono. Oh, jangan khawatir kalau ada barangnya setor semua sana. Iya. Ini saya preseni. Iya. Ini loh, ya. Iya. Ini saya tanggung jawab saya. Pokoknya sekarang kerja apa aja saya sanggup. Iya. Pokoknya banyak. Ini paman saya ini. Dia pegawainya. Saya juga terhitung sekretaris. Ini dua-dua ini. Ini dua-dua ini pegawainya. Iya ini saudaranya. Oh, cari pegawai lainnya saja, Pak. Loh, ini bapakmu loh. Iya. Oh, cari bapak lainnya. Oh, bapak ini bapakmu welek loh. Masih elek itu pagi.
salah kaitan oleh geling. Oh, kan diri sini mumet ae. Iya, ini eling zaman lawas. Zamane eling ini lho gak pasti masalah. Zamane dubrar aja iki nduk gang-gang. Tapi nek jangan wong gendeng ya. Ya sekarang begini. ya, Ada uang berapa? saya kasih uang Berapa? ya. Berapa ini? Ini saya kasih uang 100. 100.000. Iya. Pokoknya saya dengan bapak, dengan paman saya, dengan pegawai semua nanti ke sana. Ke sana store sana semua. Store ya? Sekarang bapak sana. Iya, iya, Ya. iya. Nah, ini uang diterima ya. Terima kasih ya. Iya, ya. Pak, tak terima loh Pak ya. Iya, lho ojo lho kene. Loh. Bener, Gampang. Oh iya iya. Ya. Soalnya sing tanggung jawab Kartolo. Oh Ini iya. ya. Saiki bondono, bapak gak usah melok aku. Saiki paman yang tajak ngelamar nama arek edek iku ya. Aku ndok omahe. Ngomong ana duwe, Pak. Iya iya. Pokoknya penggawean aku sing nandangi. Aku sing tanggung jawab. Pernah ono omah tak tinggal ambek Kartolo. Iya, Dik. Yo ngliwet to ambek umbah-umbah. Nemen kon niku. Aku mbak gak iso ngucek iki lho bingung aku. Kan ngerti lho. Pak ya. Wis tak tinggal Pak ya. Iya iya. Hati-hati lho, ning jero ae. Iya nah. Wis sing dhisik kok dicacak jaran. Wong pati mlayu mlaku ngetan sik ngebok ngulon. Sanganan jalan dah. Anu, enggak kena sing kiwa yo gandolno watu ta Lah, miring. gak padha. Iki gak miring pundak rek. Ngapa? Iya tekan pabrik ini. Ya Pak ya. Iya nak ya. Tak sangoni. Iki tak gani 20.000 ya. Iya wis. Kok yane tak tukokno apa-apa tak gebeningser. Ya. Lho lho, dikesak. Mrojet iki lho. Mesok rote yo karo. Nek delok iku sing nek delok kesak iku sing penuh pandeng sing temenan ta. Wong delok kesak lirik rene. Lah yo delok lor sing kesul dilirik. Ana ana mari. Moto wis nyen. Pak ya. Iya iya. Pangestu peno sing tak jaluk. Wis, muga-muga ketrima. Ya muga-muga nak tak ideni bayi milik. Aman ya. Iya ya. Ya yuk. Wis rampung kabeh gaweanmu. Wis, Pak. Ya, bapak iki kepengin rembukan karo kowe. Sajake kok penting sih, Pak? Lah nek ora, kowe iki rak ya wis dewasa to, Nduk. Sekolah ya wis cukup tamat. Mula dina iki kowe saweneng wanita kudu bisa njaga asmane wong tuwa. Ati aja sok keluyuran sing tanpa paedah. Ya kuwi melu-melu kaya cah-cah kuwi nek wayahe surup, wayahe sore kae sok kluyuran. Mundak dicatur tangga ya ta? Iya ya, Pak. Tapi ya, Pak, wong jenenge aku iki arek wedok ya, Pak ya. Engko nek gak njogo awakku dhewe engko namae bapak lak elek ya, Pak ya. Jatuh prestisene bapak. Iya ta? Iya ya, Pak. Sebab bocah wadon ki yen wis kluyuran kliwat wayah watara jam 7 jam 8 iki ada jodone. Mula dadi wanita kuwi ora kena metu sore, kena metu nek jam 12 bengi. Bapak iki ya apa sih? Lho, tegese metu jam 12 bengi iki ora metu kluyuran, Nduk. Metu neng latar, ngebuske rambut ping 3 madhep ngetan, ngencepke tumbak 1000 terus dirapalke. Ora ngencep-ngecepke tumbak 1000, ngencepke jabang bayiku supaya cepak jodohku. Mlebu kamar bleng. Turu ki ora sembarang turu. Dadi neng rapale. Lah rapane nek apa, Pak? Aku gak ngerti are, Pak. Ini supaya cepak jodone. Niat ingsun mlebu sakjroning gedhong kencana. Dantalku iman kemulku sukma. Tetep langgeng tan kenane owah. Lah iki esuk tangi turu wis dilamar hansip 3 peleton. Bapak iki ana-ana ae. Nah piye meneh ya to ibumu ya wis ora enek. Kowe iki salah sijine gegayuhanku. Kowe iki tak golo-golo, Nduk. Besok bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Iya ya, Pak. Tapi sapa maneh sih, Pak? Wong mak ya wis gak ana. Ah iya sapa meneh sing tak pandeng wong wis ora enek tangga meneh kejaba kowe ya ta? Iya ya, Pak.
Nah, iki ngene, bapak iki duweni kekarepan. Jane kowe iki wis ping pira to dilamar karo wong tansah tak tolak. Bapak ora sarujuk. Sepisan gaweane kurang cocok. Sebab bapak iki wis duweni pikiran, aku kepengin duwe mantu sing duweni kedudukan wong kang penting. Ati bisa ngayomi karo wong wadon, ra ya ta? Iya, Pak. Nah, nek ngono luwih apik dina iki uga kowe kudu tansah ngati-ati tindak lakumu. Sebab sing menilai iki dudu bapak. Ati wong sing arep ngepek bojo kowe iki tansah ngulati sarwa tindak tandukmu. Nek tindake kae becik mesti sedelo meneh bakal teko jodohmu, Nduk ya. Ya dungakno ae, Pak. Aku oleh jodoh wong pangkat, Pak. Ya wis tak rewang-rewangi, kurang mangan, kurang sembarang wong pancen ora enek, ya ta? Ya ojo ngomong ngono ta, Pak. Awak dhewe iki gak sampe kekurangan sandang, gak sampe kekurangan pangan, pokoke wis cukup sing dipangan ngono lho. Lagi mau rak ya rembukan intermezzo to, Nduk. Intermezzo. Bapak iki gaya lho. Lho, kae sajake neng tamu. Iya, Pak. Monggo, monggo. Monggo, Tak kowe mlebu. mburi ya, Ya. Pak. Ora entuk nginceng saka jero lho ya. Mas, monggo, Pak. Makan ketabruk ae. Monggo, monggo. Nggih. Wah, Nggih. sajakipun kok dereng nate pinanggih. Nyuwun wesu. Nyuwun wesu. Nyuwun sewu. Oh, nyuwun sewu. Nggih nyun sewu sakle paman kula menika Anu menapa? inggih. Kula tasih turunan Joko Tarub. Oh, inggih. Wong pancen tiyang menika ingkang dipun padosi rak sederek ta. Inggih. Nek golek musuh ki bebasane gampang metu nang ratan. Eneng wong liwat diantem del golek musuh. Ning golek dulur niki repot. Inggih. Lah panjenengan pinaringan asma apa sinten? Kula to. Inggih. Man, iki dibenerno. Bisa mencretno pas gak diterima, Man. Kula to? Iya. Kula Heri Kartolo. Oh, Heri Kartolo. Nggih. Lah panjenengan apa sinten? Kula Pokrowah. Kula pamanipun Kartolo. Oh, pamanipun. Kula Munawar. Panjenengan angkel nggih? Yo angkel. Angkel menika paman. Oh. Angkel menika cara Jawa, Nggih. menika paman menika bahasa Prancis. Niku kuwalik. Kualik kalian gadanipun sinten? Lah gadane Kang Kastaman. Loh, lah bapaknya asmanipun sinten? Oh, kula. Nggih. Kula menika Hadi Suryono. Oh. Mana? Tapi dadi ratu biyen iki. Heh? Dadi ratu biyen yo iki. Ya prasaku aku biyen eling ku ya gulune prasaku tak tegak ya. Ono kok melok ngipi ngono. Oh iya sik. Kok ratu-ratu kula menika pancen Hadi Suryono. Ayo. Kula menika tesih turunan tedak lho. Roh Hadi Peni. Oh. Saking keraton Ngayogyakarta. Oh, ini kok to. Mesinipun titianipun kereta kencana. Menawi tindak mesti numpak bajul putih lho iki. Lah napa kula niki daden-dadeni Dewata Jengkar? Mboten. Nggih. Sejatosipun sajakipun kok dumrojok tanpa larapan. Nggih. Wonten paripantun menapa? Lah niki pari PB5. Wonten parigatos menapa? Menika ngaten lho Kang Mas, tebih saking Kula mboten wantun menawi ngaten. Kula wingi kula ngaten keculak. Lah mesti keliru paman. Menika ngaten. Kok ngaten malih to, Dik? Lho. Mbok dipun gantos kene. Artosipun dumugi sowan Kok dumugi sowan? Ya omonganmu kok tambah pating Ngaten. pecotan. sowan kula wonten ngresa panjenengan menika Pak. Nggih. Badhe wonten damel nggih menika ngamer. Anu. Ngamar. Oh nggih menika paman menika ingkang teges mumpung teges menika. Menika ngaten Kang Mas. Iya, Nah, mulai. kok ngaten malih to. Sejatosipun tebih saking gubuk kula ngantos sowan wonten dalem panjenengan sak perlu kula niki enten duwe arisan. Kok duwe tarisan? Namung ngamar. Oh, badhe nglamar. Nggih. Nglamar anak kula Ki Nggih. Endang Susiati. Susiati, ah, nggih. Nggih. Menika anak kula pancen. Nggih, kula menika mantenipun menawi dipun trami lho, Pak. Mangke rumiyin to. Nggih. Saderengipun kita menika rak tetebungan. Nggih. Panjenengan anak Heri Kartolo. Nggih. Lajeng padamelanipun menika menapa? Dinas malam. Dinas malam. Tiyang sepuh kula nggih dinas malam. Kula selaku pegawai nggih. Menawi ngaten tesih dedak keturunan. Oh. Lah menika nak ingkang kula gadang-gadang pancen tiyang ingkang gadah jabatan. Nggih. Dinas malam menika king kawasan tak gadahi tugas rahasia. Ah nggih. Inggih panjenengan. Pegawinipun Bapak nggih kathah menika bagian pengairan ingkang paman menika. Kula. Oh. Nggih. Dados enten tiyang wani kali kula mboten kula sukani banyu. Oh,
Menapa panjenengan nika Jaga Tirta? Pokokipun menika nggih tanggung jawabipun wonten pangeran, lha kula bagian terpenting. Wakilipun Bapak. Wakilipun. Nggih. Terus tugas malam. Tugas malam. Sak mboten-mbotenipun panjenengan nika pemberantas penyelundup mesti kathah artanipun. Saged ngayomi kalian teng estri. Lah menika kula mboten pamer to Pak, menika wonten yatra 80 nggih. 80.000. Nggih peningsetipun Endang Susiati bakal bojo kula. Oh, ngaten nak. Perkawis peningset menika mboten gampil kula trami. Nanging lamaran menika sampun sip kula trami. Nggih, lami ngaten kula kangge kenang-kenangan kangge Bapak. Soalipun ponakan kula badhe panjenengan pundhut mantu. Lajeng dados bis badhe damel hari raya. Iya. Sampun siap gangsal welas. Oh. Niku kagunganipun pemerintah daerah. Nggih, nggih. Mboten dados menapa, wong panjenengan tiyang ingkang kagungan panguwaos ra nggih to. Dados nyuwun menapa keman mesti kasembadan ra ngaten. Tapi nyuwun jauh waktu mantenan menawi pengirim luwih saking 100 menawi nggih pun anu lho Pak. Nggih. Menawi kirang saking sedoso nggih sampun gelo. Sampun to. Panjenengan sampun jumelang kula mangke badhe nyepak-nyepakaken. Wong kula tiyang sugih lho nak. Kula mboten pamer donya. Mangke kula badhe nekakaken kanca-kancane Endang. Pengiring sedaya sampean rawuhaken mriki. Kula nyewa kursi kalih, Mak. Nggih. Pokoke pun dipun trami. Kula trami. Nggih, malam minggu dados semanten lho. Nggih, nggih. Sampun menawi ngoten pareng nyuwun pamit, Pak. Monggo. Nyuwun pamit. Monggo. Nduk. Iya, Pak. Iki wis bejamu. Tamu loro iki mau ngelamar kowe. Wis tepak lho, Pak. Ayo mula dina iki kowe neng omah, bapak tak menyang percetakan pesen undangan 3 juta. Hati-hati ya rumah tangga gak sampak kocak. Contohnya kayak aku iki. Zaman semono tak gawe nyambut gawe udan kaudanan panas kepanasan. Ngrasakno tuku rokok satpak. Tuku rokok eceran repot. Tapi nyatane sebab aku saiki termasuk tekun, ya hati-hati. Nek dipandang sepintas selalu penggawe aku rendah. Tapi nyatane ayem saiki tukang penatu. Tapi iya sih, nyambut gawe tukang penatu gampang ibu. Nek musim rendeng, masalah wis. Wis, tak liwat nek rendeng. Tapi nek ketiga panase banter, antri-antri. Babak, koncoku ya ono ya wan. Kaya Kang Man dodol es ya ngono. Masalah nek ketiga barber. Wong tuku es e. Balapan ya aku ya wan. Wong menatok lo balak-balik. Winginane iki. Oh, pakaian rong kodi teko Arab iki. Masalah, pakan bal-balan teko Arab kene. Kenapa ono kene kabeh. Lho kono rene hawane adem. Dadi kono iku pakaian gak segaring. Dikorene. Mulane tak hati-hati bare aku. Lah iki ono pakaian sing luwih apik maneh. Garapane ya ngono ya tak atur. Ojo sampak aku imang keciwani bare langganan. Sabun winginane kuwi entek 2 prauto sabun niku. Ayo, apa? Sesope. Monggo. Loh, memen peno dodol-dodol kerek lho ngarep. Iki apa iki? Memen peno lho logo iki lho. Lah mosok gak iso nulung sik kon lho. Lho lah yo nek peno lek dudu. Ya tekku memen nek kono tak kon niku. Kon niku ngawur ae kon niku mesti gak ndelok kon niku. Wis suwek kabeh. Wis suwek kono kandakno. Kan kurene iki ngrusak tan ulung aku kon niku. Guyon-guyon enggak ngono wis ngono lho.
Cara dudukne dhewe wedi nglironi ta? Iya wong penaton arek iku. Menatane nglironi. Lho nglironi. Apa nglironi? Ilang ta nglironi ngerti aku. Ambek menatu ya. Apa? Ojo ndangak ae. Lah Ninglu cek ro apa enggak? Bapak lek ndangak lak gak ketok nang tak ngerti arek omongane. Ndangak dilu kan urus aku sih. Lho, kalau ndangak ngomongin lak gak ketok mergo kedangdangan. Apa? Ayo terus. Kedatangan apa ngono ki? Arek kok liyane madani tok anak maneh. Ya tau kepetuk. Gak tau nang Malang ngono. Gak tau nang Malang. Lah Malang. Mbak bis tak kandhani. Lang Malang nang omahe Nyai Mikelo kunci ngono ta. Ngawur ya tak ngono. Mbak bis teko ngarepe omah kono iku bis akeh sing durung didandakno barang. Lah apa? Gak ikut ajange. Lagi apa? Yo bis ikut lho. Bis ikut lak tutupe got iku. Ngawur ae kon niku. Guyon. Aku sih gak tau bengkelno. Yo apa garapan pun akeh. Wah, akeh lho pakan kemanten lho yo. Iya yo. Api-api ya. Iya bedah kabeh. Bedah yo kan iku. Anyar iku. Menatokno rene. Lho ya. Oh, pancen modele kembangane kok bedah. Kembangane. Aku manjange menatokno, cuma tak tarik dhisik yo wis sanggup tanggal gak. Yo gak tak gowo ngabot-abot tak gorene lak yo. Sanggup lah ngono tukang loro jere kok. Kayak menatokno terpal. Omong iki wis. Gak tak cak omong orane kok dikenal ati, dicak omong kok terpal sewan kon penatokno kene ya sik. Sanggup tanggal gak yo gak tak gorene ngono. Terpal gonang kali ngono kosek nok kali ngono. Ngawur ae kon iku takno. Lho bae pernah iki sanggup. Sanggup wis sanggup tapi kok gak realis blas ngono gak cocok nang gawe aku kon iku. Iya. Iki penatune setrum. Oh, sik kuno penatu puno ya. Sik kuno ngene lari. Ya sik ono manuk-manukane. Iya, kuno iki. Kon iku lho napa arene lho prautu-prautuan arene. Waduh, iya kok ngetan kabeh prautune. Kayu apa kayu kesambi ono. Iya ngetan tapi. Lah apa ngetan? Gak mandek belas iku. Iku ngetan iku kocok mah jebiono kok gudang mburi. Gudang iki apa mburi? Gudang yuk lop. Ya gudang angku. Ngawur ae. Iya, Mas. Iya. Aku mah gak perlu karo peno. Iki ndandakno jas nang ndi sing gelis. Jase sing umum ya. Heeh. Jalan Surabaya. Iku Taylor iku ngene Embong Malang. Oh, Embong Malang. Iya. Piro kok sih? Ongkosnya gak salah ya 2 juta berani. Kono wis beli turu wae. Gak beli kok turu sih kan iku. Oke tok mencicil kon turu. Oh, nyambut jam renteng gak dipakani. Bingung iki. Sarapan durung sarapan. Durung sarapan. Mau wis jam 10 mau lho. Durung ayo. Kok aku katutno. Lah nunut kon. Tak eling jiyo. Adakno. Ya, kira-kira piro lek sak jam mari gak mari? Gak mari sedhik. Gak mari. Telung dino. Kadang-kadang kok seminggu, nane kok 10 dino. Pokok garapan kok niku apik. Jaitane apa digawe? Bola. Gak kawat. Ngerti anak bola sing medel barang. Tapi larang ya sing bulet ya. Soale kok dikira-kira dhewe penjahite ta. Iya ya. Mulane suwe kono niku. Aku ati dadi manten. Meneh gak tak kabari peno ya tak kabari iki pancen ambek ana perlu nih. Sampai ngabari saiki. Iya. Wis oke ta lho nek dadi kemanten lho. Lah iki wis tak dandakno tapi gak nduk Embong Malang. Iya suwe iku, paling gak seminggu 10 dino iku. Iya. Lah mulane repot kon. Ono Embong Buntu. Nah terus Embong Buntu ya sik kan. Paling iki masalah iki kok bingung ngono kan. Embong Malang Embong Buntu iki lho, lah ono Gang Buntu iki. Gang Buntu lah kok Embong Buntu iku. Tapi gak iso mari seminggu ya. Gak mari. Wis dadak iki kadunge apa ngomongane. Iya. Anu ya melok iring-iring lek gak usah. Ya melu ah kon niku. Wis kon kabeh penantumu rono lek melu. Lah perkara niku. Kosong-kosong aku niku. Lho gak ring kesen penantumu. Masa aku gak kon kayak umel-umel ya. Iku lho. Lemu-lemu. Ulem-ulem. Sama umel-umel. Ulem-ulem gak apa-apa. Ya tak waras saiki. Lah ngono. Aku tulung jas putih tak setel nek sapa iki? Iki tak anu kanca ya. Kira-kira dijupuk kapan? Iki nek gak salah dijukuk kurang luwe mari Raya Kupat nang. Sik suwe lah. Sik suwe. Iki kanca pegawaiane iki lho. Ah, wis ngene ya, apa? Iki seminggu jukuk iki. Tak cilik ya. Mari kemanten anyar, mari kemantenan ben tak terno. Lek gak percaya KTP ku karo dhuwit iki gawon. Sili sing bar penaton kon sili. Lho, lah nek ku engko ta lek panjenengan lek gak gelem nek ku pen. Kon nyari ku. Dadi kemanten gak dikira-kira tak apa kon iki. Lho, dadak boleh manten wedok saking tresnane karo aku wedi aku kena pengaruh disesek kudu meni iki dadi manten. Soale pribadi baik kon kanca bareng gak apa-apa. Iki ngono garapan penatu nek diparani ya apa lho. Jare sik kurang seminggu. Iya seminggu. Lah iya, wis gak iso alasan. Biasa pun aku pinter alasan, sih dadi wong alasan meneh. Arek ngomong tinta iki berbahaya omongmu kon. Ya apa sih? Tak silit tok apa ninggal KTP karo dhuwit. Wis gak ada KTP kak. Iya. Pokoke mari kemanten anyar tak balekno ya. Oh ngono ta? Iya, kok samarani? Iya. Wis tak parani ya? Iya.
Tapi iki kon cilik. Cilik ya. Iya ya, gak kon parani ya. Tapi iki seminggu dijukuk lho ya. Iya. Kon mari ada kemantenan bengi, esuk balekno. Balekno. Temenan. Ambek dinis kok budal karo dinis aku. Dinis nanti kon iki. Maling ah. Kok dinis nanti nanti. Kon apa ketana apa duit lagi? Ngetokno kunci kok. Oh, sak duit arek kunci sepeda. Tak kok ya, tak kok ya. Iya ya. Matur nuwun. Iki coba duit kok tinggal enggak? Dik pira dik? 10. Kadek-kadek. Bisa. Kadek-kadek. Yes. 10 iki. Iya. Kasih sune kanggo 500. Pira? Kasih sune kanggo 500. Ngono jare enggak ya gak apa-apa. Tak tinggal ya. Iya iya iya. Tak ganti tak ya? Iya ya. Tak ganti aja kan. Ya, tak tinggal. Iya iya. Tak gawa ya? Iya, jalan lho. Meneh sore lek gak ono sempat wis gak usah rono ya. Lho karo ora ilang jas iki. Jas tak balekno, Oh, iya, beno repot penatu peno. Rono kok. Kobong nglironi maneh ya. Ya wis. Nah, atuh lho sing kata lho. Karo apa nabrak kenong barang iku. Kok ya apa rek kacakno? Kempul kendang barang ya. Sing kok menatu gampang kempul kendang. Ngene iki rekaman iki. Oh, blok iku kacakno. Tinggal ya. Iya. Waduh, wah arek iki wis. Tapi yo nek ndelok omonge nang getune mah kaya yo pas aku kuwatir arek iki pas breset. Nek breset berat arek iki. Alah antenane. Aku buta huruf gak sekolah ini, tapi duwe pengalaman, duit teko. Pengalaman aku nglakokno loro pangkon, ya melandang, wis gak mesti. Kadang-kadang kaya ndagel barang. Tapi sing waris iki loro pangkon, nyatane iki tambah dhewe wakjo, kurang seminggu Dik Sapari. Tolong napa sampean ewangi terima tamu loro pangkon. Nggih. 50.000 cekel tangan, kei panjer 10.000. Dadak winginane balekno mboten sida. Waduh ngutang wis tak entol. Tibake terope deng-dengane rame. Tarungokno kon loro pangkon. Lho, tibake kasete saunggale. Waduh, mateni sandang pangan kuwi. Wingi yo ngono gawe pitik-pitikan dadi. Mbo jagone sapa cek lancange? Diunggahi. Oh, seru. Jago-jagoan kok ya ngawur. Lho, Bang? Mares ya? Dengaran kok gak metu. Nggih jago-jagoan ya. Nggih jago-jagoan. Kok wulune kok wulu apa iku jenenge kok pitik walik. Ha iki bodol kabeh jagone Wak Jaya iki. Terus dadi takbir dadi diunggahi. Nek ngono kan nggih jago-jagoan nak mari dipermat iki. Ana perlu ta? Iya, Ri. Ngono gak krungu kabar, wong aku minggu ya ndek gawe. Lha minggu kapan? Ngarep iki. Ya wis minggu iko sing dhisik. Lah opo lek Kartolo? Gawene Kartolo ya. Oh, ponakmu ta? Iya. Oleh sapa? Nah iki apa anake Piyayi. Lho, bu anak wong gendeng Piyayi gak ero. Kok apa dino Piyayi dhisik? Endang Suciwati. Apa? Endang Suciwati. Ngomong wis pelat kan iku. Gunung-gununganmu sanjelok kowe kan. Aku sumbangan, Ri. Kon niku kapenane kon njaluk sing mbayar aku sing mesti ngono. Lupute paman ponakan. Lagi sumbangan. Kok gak tas mau sumbang nomor? Lho kula kan kena ngerti sih nek sapeku Cak Markeso iku dulurku, nek Tolo iku ponakku. Iya tapi regane ono, Dik. Lah bapak niki gak ngatasi biayai Tolo ya terhitung anake iya. dipasrahno aku. Masih aku njaluk tolong kon sumbangan kuwi apa ya terus aku njaluk sumbangan tok ya tak sangoni. Wis ono wis tak siapno. Engko nang kon ngomong ngene engko nek kaya amplopan wis padha dibuka ngono nang. Lho kon titik-titik nampa aku tukaran ambek Misti kaya apa. Wis kelakan bowo. Ya wis, kapan minggu ngarep e? Iya. Wis biasae kok nek dibutuhno wong ngono 50.000-an. Karo iku gandengmu nek ndolekno cara bojomu iku. Saut-sautan iku sing cepet ngono lho. Lho gandeng aku ta? Iya, nek wah bene kanca gandeng aku. sapa?
Wis boyong wong. Warsi. Lah opo ri? Gandengan apa? Nyambut gawe yo no. Oh, setel lagu dah. Nah, Ya iya, cocok wis. sing gendong biasa kon sing nampani. Heeh. Dan kamu sing gendong iku saut-sautan kurang Wis. Wis Gandeng aku wis. apa? Wis asa ono wisan. Konseran Wis ono. ono. Heeh, ngono duin. Lho, iku cepet iku. Buakane cepet ta, Mas. Ya sepurane ri. Nek onto wicanane, nek ono di panggung nek tau nonton aku. Iya. Iya toh. Onto wicanane enak. Sayange iki. Apa? Temenan sayange. Sayang apa sih ya? Wong budale licing mulih mesti ngobrol-ngobrol. Wis tak pokoke lak engko delok namane engko delok ngono. Iya. Iki ana duit. Iki nggih jagoan to apa? Nggih anu sampeyan. Lho, ya macanan, ya kucing-kucingan. Kebon binatang ah. Ngomong kon niku. Lho nek jago-jagoan niku engko awak dhewe nggawa jago rono lho. Gak usah, wong wis tak sewakno wis. Oh, wis ta. Iya. Jago pedotan. Lah apa ya jago sotoan iki lho. Wis ya sendiri tanggalane panjer. Iki selawe. Heeh. Berarti kurang selawe ya? Iya. Tapi golekno kanca sing tepat. Iya. Ojo nono lho ya. Enggak. Minggu malam Senin ya? Oh, Sabtu malam Minggu kok minggu malam Senin. Oh iya. Kan koyo males ngono sih. Malah sih kok aku. Ya wis, malam. Dadi main di omahe kanca ya, karo omahe wong liya iki omahe kanca iku aja enak-enak ngono lho. Wis tak beda-bedakno lah kowe ya. Ya wis ya. Iya. Tepak temen nek 20.000. Wis, pokoke minggu tak tekani mau nawas. Sakwise kowe dipaesi karo tukang paras. Aduh, Pak, ngelu, Pak, kemantene gak teko-teko, Pak. Sabar to kowe iki. Ya mestine wong ki alangane enek wae. Kadang kala mbok kendaraan iki macet, apa ngenteni familine sing adoh, dipetek jam pira mengko. Oh, anu ditekake jam pira, rak ya ngono to? Lho, Pak, gelung aku ki lho abot, aku celuk gak kuat, Pak. Ya dikuat-kuatke to, apa perlu dikatrol? Wong nyangga gelungan wae kok ora kuat. Sing kepenak iki jajal sapa? Nek wis kowe bisa urip mukti ngawibawa. Lah, rak yo mandar seneng to kowe. Sembagamu iki apik lho, Nduk. Iki jan diarani sembaga bunglon ya iki, Nduk. Ati iki ning kelir ijo ketoke ijo, ning kelir sopat. Iki apik banget. Pancen trep banget kanggone kowe. Aduh, Pak, langine ngelu, Pak. Lho iya pancen ya seje to. Lenga biyen karo lenga saiki iki seje. Umume pancen sing disenengi cah nom-nom saiki lenga srimpi, Nduk. Lho, tapane wong mati, Pak. Lho ora ngono, gandane iki saka doan iki sajake iki wis mbrebet wangi kaya ngono. Ongkep, Pak. Wis to kipas kuwi dipasang, kipas angine. Nun. Oh, monggo-monggo. Oh, Dik Saparwa. Sampeyan enten-enten mawon. Dik Sapari. Nggih. Nggih. Lah niki wau nggih anu susu-susu lho niku. Lah kok piyambakan kemawon rencange pundi? Tasih kantun, mantun ngeropel. Oh, ngeropel. Nggih wong pancen masa menika rame. Nggih, cukupan. Nggih kula suwun kanthi sanget mangke menawi membawakan menika ingkang eco saiki. Nggih, teng mriki ongkos kirang 20. Oh, sampun to, Dik. Dik Sapari menika kedah pitados kalian kula. Kula menika sinten cobi? Sinten cobi? Panjenengan Pak Adi Suryono. Inggih. Punipun Kartolo. Lah mila menika. Nggih. Perkawis arta selangkung ewu kula ingkang nutup mangke. Oh, nggih. Lho, niku kemanten ndugi niku. Oh, nggih. Para penispo, bapak ibu-ibu, para undangan, ingkang minulya, sumangga kula aturi jumeneng. Gaya. Para kerawitan kula aturi gamelanipun gending kodhok ngorek. Yuk, siap-siap kowe Nduk ya. Pak. Beras kuning wis dicekel. Ojo nganti kesucian Nduk ya. Ayo kene Nduk.
bojomu. Iya. Ngaturaken sembah sungkem. Iya nak, ya wis tak tampa muga-muga kowe bisa urip seneng karo bojomu ya. Ayo wis lungguh kene. Sawetawis menika para rawuh sedaya. Panganten kekalih sampun manjing ing saklebeting sasana. Tinon saking Mandrawa. Kadya Bathara Kumajaya lan Batari Rate saking Kahyangan Cakra Kembang. Panganten kekalih lapak nyok alon gremet kados uler keket. Kiwa tengenipun dipun apit patah sak kembaran. Kondene ingkang joget ngleter menika warnanira sanatria bagus. Anjelonet minangka cucuking lampah. Derek sadaya. Monggo kula aturi sedaya ngersakaken pasugatan-pasugatan kok menawi wonten kekirangan saderenge kula nyuwun pun pangastumo. Monggo dipun sekecakaken sedaya. Monggo. Nggih, Heri Kartolo, awan penduk, ngasu-ngasu sawatara. Lan para rawuh kula aturi pinarak wonten ing lebet ngraosaken sejaharan sak wontenipun. Nggih. Monggo sampun kalih niku. Nggih. Monggo sampun kalih niku, monggo. Nggih. Oh, monggo. Kula bagi niku kepangge kemanten jaler. Inggih, lajeng. Oh, perlu lho. Panjenengan mitranipun. Mboten. Lajeng badhe pinanggih. Nggih, badhe pinanggih. Kalian anak mantu kula. Nggih. Oh, inggih saged. Ingkang nami Kartolo. Inggih, Heri Kartolo. Oh, Heri Kartolo. Inggih. Kok ditambah Heri. Inggih. Dipun tenggo. Inggih. Sawetawis. Inggih, Pak. Inggih, Pak. Le? Inggih, Pak. Mantuku. Inggih. Iki enek tamu arep perlu karo kowe. Oh, inggih. Inggih, Pak. Ayo ditemoni kan. Nggih. Lah, Bapak mau mboten tindak? Sapa? Bapak mau mboten tindak? Ayo wis temono kono dhisik, ya. Mae bare tindak, monggo. Malah dites tindak kuwi piye kan? Karena wonten perlu nemoni tamu sinten mawon menawi. Lah iya iki temonono sing perlu karo kowe ya, Bapak tak. Ngene tak ndeleng tamu-tamu kuwi. Loh, Kartolo. Oh, apa kudu tulisan ini? Wah, ya apa ya? Kon niku matenya aku temen kon niku lho. Apa urusan apa? Urusan apa ya sik kon niku? Ring-ring gayo mangan bareng wis kari sik teko ae ngono. Lho anane aku kari ki mang ape budal. Ya iki lho apa? Kon model-model ada kon kayak Heri barang kon niku. Kon sampe titel tekon di Heri ku. Ini kan urusan kita toh. Oh. Kon saiki ngomong munduk-munduk tindak-tindak. Oh, apa tindak-tindak biasa Apa lho apa wis tak gakno berkat cinta mulia ya. Lho berkat ya kan iki. Pasangan aku iki jalu ta apa kan iki? Urusan apa? Masalah winginane iki lho mosok kon lali lho. Sing ndi? Sing di iki lho mosok kon lali. Kon tak kandhani nek iki ngono wong seminggu dicukuk, terus kon maksa nyili lho. Oh, jas ya. Lah iya. Masih kemanten nanya dicopor rek ya oleh 40 dina ta apa ngono. Lho 40 dina ya setengah 100 wong ya aku lan. Ngawur ae. Wis rono ta? Ya wis rono wonge. Kok wong penang Jakarta lak ngono takon niku ta. Cak rene. Iki Mboten sajakipun kok wonten wigatos sanget. Iki penting. Iki perlu apa to iki? Menika urusan bisnis. Oh. Kalau model bisnis barang. Nuwun sewu. Iki. Kok mbok menawi urusan bisnis mbok inggih benjang kemawon utawi sasampunipun sepasaran. Ha menika rak saweg nedeng-nedengipun dados kemanten. Iki, Pak. Ning matur duka mawon. Bab menapa? Menika ngaten soalipun kula suwan mriki menika perlu kalian Kartolo. Lah inggih, persoalan niki napa? Menika lho soalipun ane. Ya apa sih ngomong ya apa kula ngomong ya apa lho. Sampun ta sampun bingung-bingung. Nggih. Anu apa nyirit jasa ya tak cilik rek. Ya kok nyilih aja.
anu badhe mundhut jas menika. Lho, panjenengan kok sak sekecanipun. Menika rak jasipun kemanten nggih mantu kula Heri Kartolo. Nggih. Lah kok badhe dipun pundhut? Lho, napa sebabe kula pundhut sebab menika nyilih kula niki nyambut kula niki. Lho, piye to kowe iki? Nyelegreng. Kok nyelegreng. Iki rak ya padha ae karo ngisin-ngisinake aku. Anu Bapak Samduka, kula sampun ndandakaken jas lajeng mantunipun seminggu lah kemantenan sak menika lagi dadak lajeng kula ngambil kali Pak Basman menika. Kula niki lak tukang soder. Tukang penatu sama tukang soder. Oh, tukang penatu. Tukang penatu. Dados menika sanes kagungan panjenengan piye? Boten. Lek gak arep tak wene tak balekno iki, engko jasku sing anyar kon ngepek wonge. Ya apa? Lem lho kok ngawur ae ta. Burung Bapak, mboten lepat kula to, Pak. Ya wis to, yen pancen kaya ngono, dina iki jujulen. Wis ora apa-apa, kene ya akeh jase bapak kena dinggo ya. Sun, Pak ya. Kula badhe wangsul. Inggih kula nyuwun pangapunten nggih, sampun duka nggih. Sun. Nggih, suwun kan niku. Sun atas pretelamu. Oh, ngawur ae. Atas pretelamu. Nggih, monggo. Kok diduga wis. Lah kok tak mlebet, Pak. Mbok sesuk-sesuk aja kaya ngono. Iki ngisin-ngisinake bapak ya. Ayo montor bloko wae ya, kowe ngaso-ngaso ning kono. Bajut kanca kula. Wah, wis ora karu-karuan. Piye? Permenisis. Saya. Oh, mau ada perlu? Ya, saya akan menumpang Bapak ya. Loh, maaf. Saya jangan ditumpangi ya. Loh, enggak gitu. Saya di sini, Bapak menumpang saya. Bapak menumpang saya, bicara saya tanya. Oh, iya mau tanya. Ya. Boleh. Apa betul di sini anak rumahnya Kartolo? Bukan rumahnya, tetapi rumah saya. Oh, rumah. Kartolo itu menantu saya. Oh, menantunya. Iya. Ya, saya akan cari Kartolo karena barang-barang belum setor dengan saya. Oh, setor? Iya. Setor soal apa? Loh, barang-barang setor saya. Saya kan sudah kasih purskot sama Tolo. Tolo belum ngasih barang pada saya. Barang apa itu? Loh, barang itu kan Tolo itu setor saya. Yang disetorkan itu apa? Kodok. Loh. Bicara itu jangan seenaknya. Ini namanya menghina saya. Menantu saya itu bukan orang sembarangan. Dia adalah tugas malam, tugas rahasia. Oh ya betul, tugas malam, mencari kodok kan malam. Bukan begitu yang saya maksud. Saya cari menantu itu bukan orang sembarangan. Cari orang yang punya kekuasaan atau punya jabatan. Tugas malam ini paling tidak ini pemberantas daripada penyelundup-penyelundup. Oh, tidak tahu, itu pekerjaan cari kodok hijau. Itu penghinaan bisa saya tuntut. Nanti kalau saya adukan sama menantu saya, awas ya. Loh, penghinaan bukan. Kartolo, inggih. Coba iki jenengan. Yen iki kowe padha kae dispelake karo tamu iki. Kulo badhe suntik, Pak. Lho. Kene balik. Kok arep suntik iki nang tamu? Ada apa? Loh, kodok tak disetorno ini. Kodok hijau mana? Dulu ya begitu, ngapusi saya. Katanya kodok hijau, kodok keker dicet. Apa kodok keker dicet hijau, kok bedindang dicet. Saya goreng gak jadi bedindang, jadi gangsir. Ora nek. Nggih, Pak. Kartolo. Jadine kowe iki sapa? Kowe iki kok gelem dispelake karo liyan? Kowe iki rak ya kena diarani bagian penangkapan malam. Nggih, dinas malam. Dinas malam. Ngewangi bapak golek kodok nih. Lho. Dadi kowe iki penggalamu golek kodok. Nggih, paman bagian pengairan nggih sing ngempet-ngempet banyu lah kula sing gogoni. Dudu penangkap penyelundupan. Mboten, Pak. Nduk. Endang Susiati. Iya, Pak. Mrene. Dina iki bapak wis rumangsa kapusan. Bapak diwirangake karo Dikartolo. Sejatine iki dudu wong sing terpenting ning penggaweane golek kodok. Mula dina iki bapak ora sarujuk, kowe kudu pegatan karo bojomu. Mo, Pak, aku wis kadung cinta karo Mas Kartolo kok. Lah, Dina. Lho. Kok cinta-cinta piye? Ning ya dideleng. Bapak iki kepengin mantu sing gagah, sing sugih, sing duwe jabatan. Ning nyatane dheweke iki golek kodok kok kowe malah gelem. Ya mau Pak, timbangannya aku gak oleh karo Mas Kartolo, anggur aku mati ya. Ya dalan. Dadi sumpahmu kaya ngono wis kadung tresna. Iya, Pak. Ya to nak Kartolo. Lho nglembet. Apa nglembet? Ya wis nek pancene bapak duwe salah karo kowe tekad-tekatan pisan iki mara tuwa njaluk sepura karo kowe. Nggih, Pak, nggih sami-sami. Tak dongake wae supaya kowe dadi bojo lestari widodo tanpa sambe kala nak ya. Nggih, Pak. Dudu mboten kena semonten. Nah, urusan kodok ini bagaimana? Pokoknya yang penting sekarang makan-makan dulu, nanti saya bereskan setelah makan. Ya. Mari.